disih mau nyayur guys. Selamat pagi nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki disih ceritane iki libur dhewe guys. Jadi nek pekerjaan ku yo wah akeh, tapi disih iki libur dhewe. Maksudnya yo nglereni awak bareng guys, mosok wis enek 2 bulan lebih gak pernah leren. Ket mulai disih kerja di tebunan sampai saiki sing matun, sing kocek, sing icir. Wah ya guys, di tangane disih loro guys. Sing kene iki rasane kaya pokoknya kok genggingen tak ngupuk jagung. Lah sing kene ndek iki ditutup tawon. Iki aboy iki wis rada mending lah isep. Wis kimpes tapi rondok gatel-gatel sithik-sithik. Nereni awak, soalnya sesuk iki disih yo mulai rewang guys, tanggane duwe gawe. Tapi uga tangga sing kene-kene sontok kono. Aduh. Tapi mek pendarat kok teko disih. Rewang arep mantu. Yo nglereni awak bareng iki semosok awake di gaspol ae engko piye. Kesel rasanya capek. Ki arep nyayur kacang panjang. Terus kates ki nek ning daerah liya-liyane iki nek ngarani gandul ya guys. Nek sing ngarani gandul. Masak gandul iki jebule kates. Nek ning kene yo pepaya muda utawa kates. Terus iki tak kei iwak sangit. Iwak sangite sing cilik-cilik iki nek disayur sedep. Terus iki cikalane klopone sak menit mung piro iki guys? 5.500 ngono kilo. Sekarang gak tau mam sayur guys. Semenjak disih ning Perembaunan iki jarang mam sayur. Pokoknya oseng-oseng sambel ngono kuwi dipureh cepete. Ben cepet iki mumpung ning omah disih kuwi arep nyayur. Dinda, Dek. Mbok tak campuri terong. Pokoke terong, kacang karo kates. Mantap dilolo deh. Jos giandas ya guys. Bahan-bahannya iki persiapan sarapannya Dinda guys. Sego karo sosis tak dadar nondok iki mungkin guys rondok blenger, ganti sosis ya bu, tak goreng no 2. Dek kilo sak kene nduk wis adem. Yang sarapan sik. Nggawa jas hujan nggih, mendunge puweteng kulon. Mendunge ireng. Sengenge metu tapi kok mendunge kok ireng. Endi ya, Dok? Pelangi aja kuwung. Lah ya nek ngarani piye mang aku ya bingung ah. Luwung. Lah ya ngene iki lho, nek sok wong panase ter. Saiki timbreng, mendunge peteng. Piye iki? Lah ngarani kluwung aku ya kluwung ki apa ya, Dok? Aku rek gak tau roh kluwung. Nek pelangi ngono aku ya mudeng. Pelangi ki yo. Kluwung iki. Pelangi ngono kae lho guys, ana abang, kuning, terus ijo ngono kae kok ngarani kluwung Mbah Dok. Oh lah ya wong tuwek. Pelangi ngono aku mang ya mudeng. Kulon kaya ngono sing mendunge sing peteng kulon. Masak apa to?
Wis mateng kabeh kok. Wek ku enek sawi tok manual lah. Kaya tuku lho. Tuku ping pindho ping telu. Mbok kei opo iki? Apa lah wong ki taburane bawang goreng kok. Mie goreng. Walah menyala. Ya anak kan yang gawe mie goreng kan ora di. Anu bekal berarti. Wis nget ngono ae lho. Iki tuku pentol sing gudi-gudi ku to? Iya. Ning ndi? Milate. Ini. Tek gak enak iki mangan enak cilik-cilik. Bi kan bedane wargane Mas Nabi. Ya ndek iki. Mukane freezer ngono, aku sawi ijo akeh kok. Iki kira. Kowe mbok tok apa, Dok? Kira tawon sambel klopo aku seger sambel klopo sih. Ceblok. Aku ki ya jek ndek jamur griget, jek duwe klanding. Awe Mas Arif kae. Ijek. Mbah sesuk iki pengen klan menir ngono kok mumpung ning omah. Ndang Ini iki ambek kerupuk. Sing gone anu kuwi apik-apik ngono. Walah. Prai kok nglarani awak. Prai. Anak kocak iki enak tapi tanganku rasane iki ora penak tangane. Tangane iki nggo ngene-ngene iki lho jek angel. Ayo leren. Sarapan guys, sarapan. Kayak ditawani Dik pemirsane. Ambil sarapan. Alah, kurang banter. Ki lo tak jalukno mie tante. Mami karo pentol. Ndang sarapan sing wareg, jere iki MBG ne. Piye, Dik? Wis gak entuk MBG guys iki. Danane telat jere. Danane telat dik sore iki wis di WA karo Mbak Ana. Sesuk wis gak entuk MBG lho, Dik. Ngono. Berarti Mbak Ana wis kerja. Wis libur. Danane telat, guys, MBG ne. Nggone Angel wis suwi gak entuk di lah wis. Mulai ndek Senin wis gak entuk. Ayo, piye iki makan gratis sik danane telat iki. Sedang ditelasno. Roti enek, nabati enek, tak tumbasno. Tapi nggone piyana iki ndek ngicik entuk Idin, sing kok Grand Sapir kuwi. Karek iki engko tok paling ya. Jas hujan aja lali digawa. Kulon ku mendunge kok ngono, Dik. Tarau semudan-mudanan ndi-ndi iki wis ngono. Kok kadang udan ki yo kritik-kritik engko terang neh. Arek wis musim tembaru nek ngarane. Februari iki ya wajar ya guys ngono kuwi. Udane ngono kuwi wajar. Ciblo Isa. Bagaimana iki, Sa? Mama kok di rumah? Ngono. Kaget. Kaget Mama kok di rumah. Sesuk nggo jajan lho, guys, kon ngocokno permen. Kaget. Loh, Mama kok di rumah? Loh, piye iki? Piye Dik ulet-uletan ngene iki, Mang? Sudah. Lah cantiknya wis bar mandi. Mak, nek celuk. Duh, Mama kok di rumah, enggak kerja ngono. Kene lah kok kene ketok Kok kene Dik Iza, yo gak ketok nek kok kono. Ini lho sayang. Nah, cantiknya. Ya, Dik Iza cantik. Mama di rumah ki gumun iki. Heran ya, guys. Walalah janganku Sa. Mumbluk Sa. Jangane Mama mumbluk Sa. Wis lumut. Sampai santene pecah Sa. Goro-goro ngocekno permen Dik Iza. Iki sayur kacang, kates, terong tak kei iwak sangit. Jangan mantul ya, guys. Untung urung pecah guys santene iki, Mang. Goro-goro Dik Iza lho, Mak. Ocekno permen, Mak. Duduk, Dok, duduk.
duduk cantik. Iki sayur wis mateng, tapi Pak Sukiman ini pasar ya guys. Rebu Paing, ini paingan. Kene iki pasar Paing iki nek apa pasar sapi niki nek dino Paing guys, pasaran Paing. Iki mau Rebu Paing. Ya, kon ngocakno permen iki lho. Wis mateng. Ning kene ae, Nduk. Ning kene ae Ibu ning kamar mandi, Mbet, sandalem kembeten kok. Ben sampai tuwik tenan, guys. Nek tuwik tanek iki sayure gak gampang basi, gak gampang mambu. Wangger umup, angge sak umupan ngene dipateni iki gampang mambu, guys. Jangane gampang ngiler. Diaduk-aduk terus ben santen iki bener-bener ora mumbluk maksudnya. Nah, ngene iki serondok bening-bening ini kok ketara nek jangan ki wis tuwek, wis tanek. Jadi sampai sore pun urung sampai dipanasi iki gak mambu. Ngene iki. Angger wis ketok bening ngene iki ya wis. Kates, kacang, terong, wak sangite wis bitinge ora tau tak guwak iki sodone wis ben paling srowonget wis ben. Nah, mantap nggo. Ora tau mambu sayur ya, guys. Ora tau mambu sayur. Wis ingko nggo mangan awan wong iki mau Dinda wis sarapan, Pak Su wis sarapan ning pasar. Terus dhisih wis sarapan gethuk. Pak Su mau tak tumbasno gethuk, tak tumbasno roti. Dinda tak tumbasno roti karo nabati. Nek nggo emplok-emplokan esuk ngono kuwi, guys. Wis. Katese sampai mblomot wong tak parut-parutan keju. Parutan seredek. Jere niki ning omah ki leren ya guys, nglereni awak, tapi pegayan ki yo iki engko yo ngirisi brambang. Nyicil guys, soalnya ape megengan, dhisih ki arep megengan. Nyicil engko apa? Goreng brambang. Terus ngumbahi kae, nyuci serbet-serbet sing selama ini tak tinggal ning Perembaunan, serbete 4 ki wis kotor semuanya. Tak rendem pakai sabun ning bak kae. Rendem ini kok jere leren Mbah Dok lha ya kok jere kok leren kese ning omah. Penggian yo enek ning omah ki. Lah tapi piye meneh ya guys, sesuk kuwi wis mulai rewang. Engko rewang ki 1 minggu guys, mulai Kamis sampai Rabu kuwi 1 minggu. Terus dhisih Kamis ki masakan, megengan, mapak tanggal ngono kae lho guys, kirim donga. Biasa nggih nek arep poso ya wis ngono kae lah. Jenenge iki megengan, mapak, tanggal, kirim donga. Alah mbuh guys, awan-awan padahal ya wis bar mam sego. Lah kok awan-awan kemecer pengen gawe mie karo ndok. Iki koyo wong kaul guys, mumpung ning omah. Larek murka iki mau mie siji tak weki telure 2. Lho, lha apa ora ya murka kaya ngene iki. Tak apa ora. Lho, larek gedadang kaya ngene. Terus piye iki engko? Lho, ndoke tak kei 2 guys. Dek iso gedadang kaya ngene iki piye iki? Ceritane iki cangkeme iki ame-ame, pengen ngemil apa no, pengen gawe sing anget-anget. Hawane kan mendung adem. Pengene gawe sing anget-anget. Yo wis gawe mie teplok indok loro. Wis mantap. Ngantek di seneni Dinda. Wis Bu, mie terus ngono lho wong aku lho jarang gawe mie yo guys.
teko kesel ya wis bar mangan ya turu. Iki mangkok kudu mangan mie. Ora sering-sering mie, nek sering ki yo ora apik. Nek Dinda kuwi jarang mangan mie ini jarang, guys. Senengane ndek nek dicawisi mie aja mie terus ah, Bu, ngono. Timbangane mie ya mending sego karo apa ngono. Yo gawe mie, cuma ki jarang, 1 minggu sekali, 2 minggu sekali. Nek tak cawisi mie ning kono kuwi, tak cawisi 2, 3 ya awet. Soale Dinda kuwi mie kuwi ya gak patek, seneng. Nek gak ngono senengane nyeploki ndok ki digawe ngono kae lho, guys. Ndok dicampur apa ngono terus digulung-gulung didadar ngono ki dimam karo sosis. Daripada mie ki ngono-ngono kuwi Dinda iki. Nek gak ngono gawe kaya apa nek ngarani kaya terang bulan. Apem tapi modele wareg ngono kae lho. Kok tepung. Nek tak cawisi tepung terigu, tepung apa kuwi? Kanji wis digaweki apa kono, jajanan apa dhewe kono wis karek. Mangke bar teko sekolah. Dek, engko ndak les neh, Dek. Nggih. Les neh. Bebe. Balik ning sekolah neh. Oh alah, agek teko kok. Lah yo mangan dhisik Edin ngono kuwi, mam sik. Wis tak sayurno kesukaanmu iki lho, penjalukanmu ndek iki apa? Iwak sangit karo kacang, karo terong. Tak campur kates. Wis tak sayurno ki ndang mam sik. Kate teko dok anggek mblusuk omah kok wis mandi. Engko terus ning sekolah neh, guys, acara PBB apa-apa. Gak tau kenek didemek buntute. Ndek iki korah-korah iki sampai sore, sampai desih mantuk kok mbaon ki anggek dikorah-korah anggek mantuk kok sekolahan. Gak apa-apa ya, sementing yo sekolah nek penggawean omah ngene sak candake, tapi yo mbuh pipine dicandak nek Dinda iki, guys, ngerti nek buke iki yo gak ning omah ngene iki mau desih ning omah yo langsung tak korah-korahi kok. Tak isah-isahno, umbah-umbahe wis ndek sore. Meskipun penggian ning mbaon ning anu lagi gombal ki nek perkara gombal kuwi kon klumprak-klumpruk endi sing reget ndi ngono gak iso guys dhisik. Pokoke teko kok alas, teko kok mbaon ya langsung tak apa kuwi cuci dhewe. Maksude sing kena endut-endut lemah-lemah ngono kuwi kan nek dikek ning mesin cuci ya gampang rusak. Dadine ya tak uceki dhewe guys, disikat dhewe. Resik ngono terus dikering kok baru dijemur. Ya Allah, tak kira mang ning kamar mandi wis adus ya, Dik. Urung kok. Lah kok nek imbo porsi kuli. Suwegere nek mam. Senengane sayur lodeh, iwak sangit. Nah, mantul. Loh, lah kok seletop-seletop. Kok lali karo pemirsa. Wis luwe tenanan guys kuwi, soal iki ora entuk MBG. Wis luwe tenanan saya mam bareng ayo Ibu Mami. Dinda mam sego. Ora komen neh. Mie terus, Bu. Mie terus. Jarang gek mie, Dik. Seneng tanduk neh. Aku sore nek segane entek masak neh. Wager, Dik. Enak. Wah. Kangen paling. Wis tinggal ning mbah nek pirang sasi ra tau mam sayur wis tak tukokno panganan mateng ae. Engko nek gak ngono ya masak dhewe. Kangen masakane mboke sampean. Enak. Seger, Bu. Enak. Sesuk apa? Sesuk sayur menir. Enggak aku. Sayur menir terus anu nek masak nganggo jagung ae, terus pelas digawe dadar jagung ya enak, terus sambel ya bothok. Setop. Walalah, lah kok sedelok ya wis entek.
Jam mepet lho. Iki lho Dek agek jam 2 jek kurang. Mangkatem jam piro? Setengah 3 kok santai mangan sik. Wis bar tak isah-isahno pokoke iki wis fokus nek iki ibu kan ning omah Dek engko selama paling 1 mingguan. Soalnya arep rewang bareng. Jane wong tawa pegian ki yo walalah. Wah, akeh guys, tapi yo piye yo dikongkon rewang tanggane mosok gak mangkat yo. Panggah mangkat karo nglereni awak. Sing kerukunan. Nang tandukne, Nduk. Seger. Tandukne. Walah. Sing mbok iku dibueki ya.